samber kanggeng lamun mati aja sira dewi dadi dewa ratu golek ana ngendi raga nggonmu tiba sukma kang kontrengkan tringan manuta marangi lining tirta tumekeng samudra kidul linancana jatiwali lo Kundi babuku aku kasambuting rono onong telenging paperangan mungsuh marang wadya bala kajiman sing mapan ing alas kandha prasta Kundi babuku kowe kudu kulak warta adol rungu aku kesonjo boyo Permadi adikku kowe ana ngendi durung nganti kowe sumusul kowe ora menangi marang Sudara Werdamu Pandu bapakku tinimbang aku wirang aku trima banjuten Pandu bapakku sambat ngarwara kaya sendaren kepipit paruta Raden Bratasena wonten telenging wana Kandhawa Prasta ingkang sampun caket dhateng telenging wana Kaniyaka Kocapa ing kono para wadya bala kajiman kang dumunung wonten telenging alas Kandhawa Prasta dupi mulat marang Raden Bratasena sigra sinaketan saknalika linebetaken wonten saklebeting pakunjaran cipta rengganira kabeh para wadya bala kajiman kula mangsa bodho wong sing gawe rusak alas Kandhawa Prasta iki wis kecandhak ketiban Jalasutra tampang kencana kanca lebokke pakunjaran kanca Kundara kanca Kundara
Lodolo merkencong Waludha Nyaha. Nger jeneng kita Bathara Indra. Kula nuwun wonten paring dawuh. Siwa Bathara Narada. Jeneng kita ngawe karo Punwa. Iku sing dawuh kita iku sapa, Sapa sing dawuh jeneng kita? Nuwun sewu wa. Kula mboten saged tenggama anggen kula midhangetaken sabdanipun Siwa Bathara Narada. Lodolo merkencong Waludha Nyaha. Jeneng kita iki anggere wis padha dahar ora inget marang kiblating swasana. Inggih. Lepat nyuwun pangapunten Siwa. Durung titi mangsa kalamun to durung ana dada sanga ya, Nger. Lah wong isih tangeh lamun dada sanga durung mangsane malah jeneng kita perkosa, Inggih. Lepat nyuwun pangapunten Siwa Bathara Narada. Nah, dadi uluhan kita. Kita ana ing Madyapada ngelingono kalamunta kita iku darbe kewajiban alas Kandhawa Prasta. Ya kang winastan Ngendra Prasta. Iku kagungan kita ya, Nggir. Mongko Ngendra Prasta ing metu rikalenggan iki kawistara dadi alas babatan, kawistara mblasah kaya babatan pacing. Mula wetu dina iki, Nggir, prayoga jeneng kita medhun ing Madyapada. Sapa kang dumunung ana ing Ngendra Prasta ya kang dumunung ana ing Kandhawa Prasta ulun pasrahke marang jeneng kita amrih lestarine ing besuk tumekeng rah tumerah pinaringan marang titahing Bathara kang bakal nglestantunake ya kuwi nayakaning raturat ing tanah Jawa. Yen ngaten nyuwun tambahing pangestu. Kayune purwa sejati pangira godhong kang kinar yara pambe
Pratopo kupung kembang lintang salogo langit wah surya lan tengsun kasirat pun lan udan bocah akasa bengkah pratiwi oyote bayu podro sekebyar lengkono to aku capo rami denyuruh Bidutama Palawadyabala kajiman kang nalika semana sesarengan nandhing kridane Raden Bratasena dumunung wonten telenging wana Kandhawa Prasta nenggih rikala semana Raden Bratasena kapikut awit saking dayaning Jala Sutra Tampang Kencana satemah kinunjur wonten saklebeting kraton Ngamarta ingkang papan padununganing Palawadyabala kajiman nalika semanten dereng ngantos pinanggih kalian ingkang Rai Raden Permati bisa mahanani tuwuh surem sorot poneng dewi pangaribawa goro-goro tanggap warsa sirah juga akeh bumi gunjang samudra kocak kumucaing samudra maweh kasrakating Brontoyo sak nggon-nggon panas datanantuk panonopan horeke bumi karya rusak ing pekarangan kulawan Pategalan tanem tuwuh gagrak datanantuk toya sawah-sawah padha nelo dadi pandheleani gegrametan Mawisya kewan iwen bangsaning iber-iberan susah datanantuk memangsang janma Pandhita Ratu Sungkawa dewotan kena loring pati amung kena susah manjing praja minta pitulunganing Ratu-ratu Sungkawa Prajani katrajang pagebluk larang sandang lan buga ing bawana katon sidru kaya bangun kang kasaputing lebu Dirgantara Gemaluduk Lathatet magenturan dedet Erawati ngakak guru gurita kang kagiri-giri kocapa panyirepang nyari bawaning goro-goro waratining kang goro-goro bumi langit gonjang ganjeng rakobah kang pratala lindhu ping 7 sehari omap ingkang jalan nidi gumaludha guntur katuk polahe para calma pati ambentusi sirna larut katempuh kang gara-gara goro-goro pangaribawaning goro-goro sumunundul ing kayangan Suralaya wit klepu dewa ndaru kaya rungkat-rungkata gunung jamur dipa kaya gempal-gempal rengat sungune lembuhan dini kaya njebolke
kori sila metangkep bumi gunjang langit gumarang kluwung pating palengkung selaratan pating calorot sarataun kang kinarya anguntal bumi tambuh sapa kang bisa nyirep pangaribawa gara-gara nalika semana Sang Hyang Pikulun Giripati iya Bathara Guru ngasta tirta kamandanu isi banyu panguripan kasabetakening Madyapada padhang trawangan pulih temang jati waluya jagat kinarya pracandha kajaba saka iku rakaya kiluras masakan majani sami gegojekan wonten madyaning ora ramba sesarengan alon lirik dinumaksana yen kadulu lan kacandra kinurmatan mawi dayaning tirta kencana apa werdine tirta iku banyu kencana mas jumeduling repat punakawan catur kinurmatan garap Banyumasan
Laiki sira wong apa wani mlebu ing taman sari rupamu bagus ta runa kaya wale wale wajan katul kurang enjet
Ahoha. Ahoha. Palastroden sia sia Boyo. boyotanku lapawati lamun bisma lakyo winong wong jahat Ayo wangsuli Kang Gareng Po Bagong. manut Deng. Soniki dutaning nata. Ngono. Ayo. Kenyamet. Weh, lah kok. Lopes kontol balik. Kasetya marasa Sangka Atmo mantu Neki Pate Magang anyar awak mampir para bisma prataan ning diutus Narapati ning kinen motong murdan toci lemor bisma Pos manuta ingsun banda bela jangono depu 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 wis hop jan sing jenengane adikku Bagong iki jebolane ya iso kok mau le gerong kok ora pati bener kok ngaku rada kuwaregeng goreng anggere kuwaregeng iki sebah arep muni ayak warga wetengku ting beseset alah nganti kaya apa weteng ting beseset ngarang sayamene madang pek lu tuh dadi wis mamping telu mau mampir nggone Bu Suprih ingon neng kene ingon saiki teko ingon meneh mongko neng omah ya wis ngemil wae ya karang nek agi ana nek ngono kuwi jan ampuh ngarang ya agi rasul ya wah jan seger iki mau apa laparan kepiye to iki mau jenengane palaran wah lah ya palaran
Ki mau nek kowe arep ngerti ki pahlawan zamane nalika biyen Damar Wulan utawa Damar Sesaka karo Wuru Bisma utawa Minak Jingga. Oh, ngono ya, Truk. Kena dienggo gawe pakem tekan saiki, kena dienggo gawe tulodo tekan saiki. Ya, aku seneng iki mau. Iya. Kang Gareng, ana apa le? Lan kowe Bagong. Ya, kepiye, Truk? Kowe karo aku ditimbali ning kene. Kang supaya nglestarekake isine budaya sing adiluhung. Mungguh budaya adiluhung ngono yektine mangkene. Kowe karo aku sing wajib andarbeni, wajib nglestarekake tinggalane nenek moyang. Mula nek iso budaya kuwi aja nganti ilang. Oh wis beres. Pokoke tetep tak uri-uri nganti tekan kaya ngapa, aku ora arep mandeg ing marga. Tak lestarekke. Mung sing baku ngene ya. Nek nglestarekke budaya sing adiluhung ki nek iso senine ndekane dhewe. Seniman lan seniwati kuwi senajan to pinter lagu kono garap kono ning ndeke dhewe aja nganti dilirwakake. Jalaran arepa piye-piye coba ta pikireng Upamane Gong. sing awet ki ndi? Arep ana lagu sekaing lagu, gending sekaing gending. Sing awet rawurunga ya klasik kaya to gambir sawit, kutut manggung, uler kambang, jineman sak penunggalane. Nek le ngira to pinter-pinter ning nggon awet kuwi mesa beda. Awet sing ndeke wong kuno. Sinom ki ya ndeke wong kuno, palaran ndeke wong kuno, dandang gula wong kuno, mijil wong kuno. Sing digarap apik-apik sing kuwi beda karo nek dik sida apa ora dik, jo pijer sembrono dik, mengko ngidul rono. Wes. Ya kuwi nek kuwi budaya sing malingsir saka tatanan kuwi. Anggere. Oh mulane anggere tuk dik-dik alor, dik-dik kidul, gawene ora jedul. Engkasananu anggere kok yang lincah-kintik ngalor ngidul ngerti-ngerti bojot. Ayo. Wingi bengi neng bacak kono para paranggana iki tak sumpah ini. Janji sesuk kokean bakso aja takon dosa tekan omah ana sing kembang gapit aku. Bolane tenan jebolane. Hah, jan elok. Jan nganti ping 16 ya. Ya, wis. Mulane ya sing do hati-hati. Ora lanjut. Kang Gareng, ana apa le? Ayo ngunjukke puji panuwun agung dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Sak pungkure awake dhewe ing mula sak isine ya kuwi sing mapan ana ing sisih kidul, sisih wetan utawa sisih wetan, sisih kidul, sisih kulon, sisih lor nganti tekan tengah. Supaya pinayungan tata titi tentrem rahayu basuki nir ing sambikala. Apa kang sinedya bisa kaleksanan kang ginayuh kasembadan kabul kasil saka ngersane Gusti kang andum dumadi Allahumma. Ya. Sing isih cegah wungon tak dongake tambah rezekine, sing wis do mulih tak dongake mundhak anake. Karang ya wong. Ayo arepa piye-piye karang ya jeneng. Ayo. Yuk. Saiki diwiwiti. Lho, ana layang saka waduh bojoku kreo nyuwun gending sarung jagung. Telepon niki wau. Waduh nggih, beres. Ngrungokake jebule wah terangane bojone sing neng kreo barang ya nyetel. Nah, karang ayo bojone tukang drum kok ya. Jan ya. Ya wong pamane bojo ting tlecek. Nah ya men ta wong
Kowe iki ora usah ngeyel ngelokke bojo kaya ora umum. Gregeten kowe engko tak kon nisakake kok. Oh, agene kok ora apa-apa malah. Kowe ya mung tunggal dene le blubut. Apa, Gong? Wis pokoke beres. Walik pelok barang. Oh ya. Pelok barang. Apa? Sarung jagung. Engko sik, Gong. Apa? Bersih desa sik. Oh, beres. Bersih desa sik yo. Yo ngresiki desane sik. Wah. Balene anyar, nyut ngiras pantes. Iki dilestarekke mongko bale kaya ngene apike ragate ora ilok-ilok. Kowe nyambut gawe ning kene iki sing do ngati-ati nek ora ngerti japa mantrane awit joglo iki umure wis 200 taun. Ngati-ati tenan iki. Dadi ning kene iki aku teko nyembah joglo rumangsamu kepiye? Iki ora kena sembarangan. Mulane joglo iki wibawane gedhe. Ah, dorawani teng trecek karo dorawani teng krumik to. Ha iya, mulane arep piye-piye joglo iki ora sembarangan. Iki mergo Pak Dukuh karo Mas Wanto sing prihatin gedhe disengkuyung warga masyarakat Karang Taruna muda-mudi komplit. Njut kejaba saka kuwi para-para parampara sinatriya pangembating praja ndukung lair tandhesing batin. Wah, balene apik. Apa-apane apik, dasare kayune lawas, usuk kayu, reng kayu, jati alam. Ning cacate siji. Cacate apa? Biyaga ting trenguk, ting kertip. Sebabe apa? Kelingan nek ora kecret. Rumangsamu piyaga ben wengi payu kek padake kur piyaga nyekedipan. Bablas go jagong. Ya, ora apa-apa. Sindene ana pira, Reng? Ana 5. Klambine ireng kabeh. Wah. Ireng-ireng kethokan klobot ana cokak wae ranti wong seneng sanggane abot dipenggak lara ning ati. Wah, jan. Apik sing lor dhewe pelem kidule kuweni. Terus sing tengah ki apel. Kidule apel kae timun. Sing pinggir dhewe kae terong. Dadi pelem apa kuweni, rikem apa tumi. Terus kluwih apa kencur, pilih suprih apa subur. Nek pelem saka kidul apa? Pariem saka kidul. Nganti kaya apa? Coba pelok barang kaya apa? Milih sindene. Wujudipun. Nah, ya kena. Arep nganggo ngelmu iku. Upamane nganggo wowoan, Truk. Gedang iku sedompol isine 3. Kuwi nek saka gedang. Nah, nek upamane saka apel, Gong. Saiki kowe nek saka apel. Wakil sinden nek saka apel. Nek gedang iku terus nah, nek kae ra iso ngunekke. Iku apel. Ora cocok, Gong. Ayo. Paranggono. Tak dumuk Ibu Subur Lestari. Apa niku? Sindene sapa sing kok ngono kuwi? Sindene jenengan iku. Ae ngandel men. Ora gepok ora senggol. Alah nyatane wingi ya mari we kok. Arep pokoke 8 taun 8 sasi 14 dina ora ana tulise. Ya ora. Wong kae iki nunggoni polisine. Apa
Apa ya iki kok kikuk bareng. Meneng. Ayo Wah, ki ana SMS sing mlebu ana aku. Ya elok ya ini kok SMS ki udah ngopo apa ya? Well. Mongko SMS iki saka Kali Putih. Sela Mertawa Nasaba benjang kula badhe sowan Pak. Dinten benjang dinten Setu menika Bapak wonten dalem menapa mboten? Nggih. Beres. Pun pokoke mangke dibaresi karo ngrungokke. Nggih. Niti Suker. Ming Suker tok ya wer kok malah warna-warna. Aku krunguku Niti Suker geni mati asung liker. Kia angkia tu mandang karyo bersih desa. Iya. Iki wajib desa diresiki ning ya ora mung desa tok. Dadi mula sing diarani merti desa, ngresiki desa. Kaya to panti pamujan, panti pamulangan, panti usadan. Panti pamujan tegese papan panembah. Panti pamulangan papane cah sekolah kaya to panggonane PAUD, TK, SD, SMP sak penunggalane. Ah iki sing kidul iki gedung iki sing anyar iki ndekane PAUD iki. Oh. Mulane ya apik tenan, rapi resik, dasare rasulan sisan. Lah sing diarani panti pamujan, panti pamulangan, yo panti usadan kaya dene klinik puskesmas sak penunggalane. Kuwi kagungane Bapak sik lenggah ana ing kulon dalan sisih lor pas nggon tanjakan kuwi ya sok kersa paring pitulungan utawa mitulungi marang sanak sedulur sing padha nandhang sakit, pilek, flu sak penunggalane, lara apa-apa disuntikke ning daleme bapake kuwi sing kulon dalan kuwi. Njut ngalor sithik
kuwi panjenengane Pak Cip. Kuwi ya komplit arep takon apa bong supit sak piturute eneng. Pancen Pak Cip iki nyupiti karo bangsa putra-putra sing alit-alit. Oh ngono ya? Ha iya. Nek kene iki pokoke apa-apa komplit. Arep takon apa wis? Apa-apa eneng. Sapa ta sing kandha mah genang-geneng apa Gang sindene supit kirana wae ngono. Ngawur. Wong genawe supit kok. Yo. Saiki teruske ning sarung jagung buka bonang. Sarung jagung ketoke ming sak sarung jan rumangsa lega. Nggih Kang Gareng. Nggih menika kersanipun menika dipun mirengaken dhateng simah kula ing wonten pundi niku wau? Kreo. Oh, ya ngono. Wah. Iki mesti ya isih ngrungokake ya iki. Nggih mestine tesih. Ya reng gek kowe reng sing rada halus. Slendro Pathet Sanga. Nah. Mesa iki niatku arep tak penetake. Sing tok penet-penetke, ayo milih sing kudu tak goleki pokoke Bu Subur. Bel. Bu Subur arep tok penetke kudu. Ya.
Ya ngopo? Karep nyuwun apa reng? Pokoke rungokno suarane. Sinarekara purpakaning gending ladrang rengu slendro pathet songo katenggo girong lan sinden kanca pradangga muni umyong segak sigrak ngajak nyendoni sing bunang lan menerus pinjalan suwukan seru ambaung kang mangkono kapracihna yekti tunggal kanthi rasa lahir batin langgam rengu winasya subur date-ate cedhut ledheke juminem denggu nganti kaya apa sajake katen rangu wonten apa niku dene sampun tengu dikakak ngaten saniki njar benten napa pancen sampun kekir malek watu beten badhe lintu oh iya iya nanging kok ngene katawang burine apa ya tete Solo bebasan saupama kaya ngenteni kumambanging selolangke tatine rontang ranting kaya dijejuing wekasan kontrang kantri joke meneng kenakang wis kalekan angumbar katresnan rami kerang bebrayan balik njur aku katawang kasuru hatiku mung tansah rengu
Sagene rena pengasih Apik iki barengmu nek ono pengasih. Ndika sarwa Lo sanadyan amung prasaja nanging bisa nuju prana sanadyan amarati kadek besos tanpa seni Malah ngekek. Walange kadung kepriya padha keprawan